Ini orang di kasur sana tidur semua. Oi, kucing gue yang pelit. Sono gendeng ngongkong tengah rabu dan lewat yo ngomongku mangkong masa suarane kasa
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari setelah itu masih membuat dia puji syukur dan Allah Taala karena yang sampun paling kami senang wujud kabar suara sama kita satu malam dengan terhubung pada foto terus tamati dan pendidikan berolahraga itu para bapak ibu sepuh sepuh acara metro kawitan kalau mau matur di ruangan menengko tilaranipun proses ini kenapa jadi berlipat dipun wontenaken kanthi cilimen kali sederhana satu kali ngantos mangke panjenengan tetep kula suwun sedaya manter memuji ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala nyuwun karayun kabagas warasan kangge putra-putrinipun. Nah sampun dipun ruwat mugi Allah Subhanahu wa taala paring sedaya berkah lumebat dhateng putra-putri panjenengan mugi keluarga. Salajengipun syukur alhamdulillah wonten ing lasem menika kasih lenggah Rostamaji Yasih Pak Purwono. Pak Purwono kula aturi rawuh wonten panggenan kula kelompok seni Purwo Gumelar. Dados kula damel Purwo Gumelar niku gading-gadingipun kaliyan kadang kula Pak Purwono. Dados dinten menika kula panjenengan namung kinagem Syekh nugrahaning Gusti Ingkang Maha Suci. Mugi-mugi ruwatan dinten menika tanggal 12 bulan Sela menika dinten ingkang paling sae Kemis Pahing menika. Pun bulan Sela menika ingkang paling sae nang Kemis Pahing. Dados pramila saking menika kula panjenengan nyuwun dhateng berkah Gusti Ingkang Maha Suci. Mugi sedaya pinaringan adoh bilaine cepak rezekine kali sambi kalane selamat nulujeng sak keluargane ayam tentrem rumah tanggane rukun kemruyun kalih tangga teparone rukun kemruyun kalih sanak sedulure eneng sejala ra temeka ra temomo wong sing niat Allah entuk bendune Gusti Kang Maha Kuwasa. Kula panjenengan sedaya pinaringan selamat donya selamat akhirat bejo donya bejo akhirat mulya donya mulya akhirat panjang umur barokah saking Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa lan Maha Mirah. Amin Allahumma amin. Kajawi saking menika ruwatan menika pancen nuwun sewu nggih. Kula menika sampun makaping-kaping. Mboten kula niati golek bathi, mboten kula niati golek dhuwit. Tuladanipun. Kula pun nate perjanjian 15 juta kula diundang. Anake telu sing loro polisi kabeh sing siji koperasi. Rampung kula diparingi 2 yuta. Lan 3 juta kula puruki diparingi 3 yuta. Lah sing sedoso Bu. Mengke nek buan kula pun kula itu Mak, kula terke 8 dinten kula enteni mboten wonten. Anake sing polisi ning Cilacap tak bel, ibuke diamuk, ibuke dinten ngamuk aku. Lho Pak, jare nek ra kelar bayar sampeyane kelarane kepengin mlarat.
Lho ngoten, masalahe tak ikhlasno kok mergo nek keadaane ra ono. Wong dhek wong sugih yo. Yo guru sing aku nggih usahane Blegedu main jembar. Lho sewu Pak, ora usah tak kendani jenenge. Tiyang Kepoh Agung. Bareng rampung. Lah, sing wis Mbak Ni niku sing ngantarke Mbak Ni. Bareng ngoten dhek mlebu rumah sakit 12 dino. Mila kula niku nuwun sewu nggih. Kula niku niat kula niki pancen kula uga laris tunggal gangsal yuta. Nanging Pak, kula nembe lho saestu Pak. Kula niku ampun ngantos bebani panjenengan. Nek pancen ora iso, kondo apa anane, ra ngoten ah. Nek duwe ya kono duwe, nek ra duwe kono ra duwe. Aja nganti bodoni kaya wong iku mau. Lho ngoten lho. Nek padha-padha manungsa gampang diwedoni, ning Gusti Allah ora bodoni. Lho, piwulahe para winasis mlaku dalan sing bener, aja golek benere dhewe supaya nemeni urip sing sarwa kebeneran, urip sing dirindani Gusti Allah. Ngoten Gusti ingkang Maha Suci. Kula nyuwun pangapura. Dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Serolah, catulah, sipatulah. Kula sejatining satriya nyuwun wicaksana. Ingkang putri, kula sejatining wanita nyuwun wicaksana. Kangge nindakake kewajibaning satria sejati. Kangge nindakake kewajibaning wanita sejati. Kula nyuwun panguwasa kangge nyirnakake tumindak ingkang luput. Nyirnakake tumindak ingkang luput tegesipun upamane awake dhewe niat elek kepengin enggak kali Sang Maha Suci, aja mundak nek risiko. Upami wonten tiyang sanes ingkang niate elek ajeng ngalani kula panjenengan disingkrahke kalih Gusti Allah inggih Maha Suci. Ngaten nggih. Pisan melih. Gusti ingkang Maha Suci. Kula nyuwun pangapura. Dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Serolah, catulah, sipatulah. Kula satiring satriya nyuwun wicaksana kangge nindakake kewajibaning satriya sejati. Kanggo mangko sore padang rambulane ompong jembar kalangane Krishna. Iya. Langsung share. Langsung share. Secara langsung. Kau tanya tak ya Mas? Buar. Sang Jawata arsa kedah sinimaka.
Sinlok maya winahya ing asapi sinempen lengeng kalbu pambukan ning marana saking liyap layap pengaluyo pindo sating supeno sumo suping rasa Wong lahing sekaring bawara lengging Kakang Narada pun wonten pangandika ingkang dawuh Adi Guru kalenggan menika kayangan Junggring Saloka karaos horeg dawanipun benter sabab saking menapa Kakang perlu kawuningan Adi Guru bilih kalenggan menika wonten madaring repat kepanasan wonten titah ingkang gugat dhateng kayangan Adi Guru mawonganipun sinten gugatipun babagan menapa Kakang keparenga Adi Bathara Guru mawas diri mulat saira angrasawani liripun kados pundi Kakang ngaten Adi Guru pawongan menika naminipun kama salah nggih rasa salah piyambakipun kepengin dipun akeni dados putranipun Adi Bathara Guru paduka ketahipun rikala jaman Purwacarita
Adi guru ngangklang jagat ngaloyo bumi jajah desa Welangkori jalak paningal. Ngambah ing awang-awang sarana nitih lembu adini sesarengan kalian kang garwa pun Bathari Umayi. Adi guru kepengin cumbara kalian kang garwa nanging kang garwa boten nglanggati. Satemah peranganing badan paduka ingkang sirepat pun kama mijil saking hangganipun Adi Bathara Guru dawah wonten madyaning samudra. Punang kama ingkang dawuh wonten madyaning samudra ing mriku wonten kawontenan enter durasa kenthel dudu daging dangu wewudan menika saya ageng gegisi satemah riancam gaman dening para dewa dinancam gaman para dewa boten lebur nanging malah saya subur dadosipun buta sak gunung anakan piyambakipun kula perpeki kula takeni boten dereng gadah nami piyambakipun kepengin taken aramanipun lajeng kula jelenteraken kula kanthi minggah Adi Guru ampun selak ampun kundi yen bener nggih dikandhake bener yen luput kandhake luput ampun ngatos Kakang sepinten ngaging kalepatan kula nyageng mlunturing pangsa paduka Kakang Aronda jero paduka menika wakiling ratu kula menika ratunipun langkung sepuh paduka langkung lantit paduka Kakang kula nyageng pangsama inggih dawuh sami-sami lajeng paringipun menawi kanten pawongan kala wau inggih badhe sowan wonten ngarsa ulun keparengan dipun timbali minggah kayangan Kakang nggih pangapunten kepareng kula nganti pun rasa salah nggih kula salah